cukup sak bendi tak jaluk ae ojo lanang wedok kesadaran endi sing salah ke ono pengar apa maneh nek wis diceluk ibu kenek kanggo contoh anak lan tutor sing apik ayo ditiru supaya uripe gak sampe akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba gawetan perkara setitik digawe persoalan akhire dino dedo pegatan mula gak koyo rapi oleh dewe ala tanpa rupa pokoke nyocoki pikire sebab wis dipikir tak durung-durunge cokilan miskin iku wis derajate cece maneh wong rapi tangkepan jam 2 bengi digawa nang kelurahan lanang wedok dijaluki penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe tuwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejarahmu mono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali
dolenan. Bas. So. Jos temenan. Alah. Gawe dolenan. Ana bebek pinggir kali nyocore beras wak mantri tituwit gondol iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambuté gondrong gak tau dikramatu dadi arek lanang mesti ngene sak sapari ku sing disemoni kok arek lanang to lah kok arek wedok-wedok enggak arek wedok-wedok iya entenono dilungkas tak buntelno tituwit damar mati mulia siti mangan jeruk bagong mati damar mulu nang kayangan Semar Petruk wono kawan wedok bendina kok keluyuran apese awak dadak kenek cakupan batin arek wedok waduh kena sasaran aku rek jare arek wedok kok sing nom-nom tok sing kena sindir lah wong tuwa kok enggak wong tuwa iya dilungkas tak gekno sing rada nyemek-nyemek cekap semanten cairan kula cae mboten borong gereja mari sing gawa kuwi gawa buku kran nota lutangmu lah. Olah, kok sih kok nota lutang? Nota lutang kok sampe embong-embong ri. Iki gak nota lutang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebek-bebek. Kok iku dadi opo ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mangane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngoco kupinge. Lah, kon niku ndol potonganmu lho. Kon niku ganteng ngendang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba. Wah, omonganmu cerekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek ewak ginten iki ta. Oh, lah opo? Ngelamar yo. Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri. Kon niku lho. Wong masa kena semono. Alah, kena semene ta.
Lho, wong nasab-nasib. Wong gak mesti bapakne bodho anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho anake ya nguli. Ayo tambah nemen. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kene iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Menteri Kehewanan. Menteri Perkewanan. Iya. Oh, kon wis gak cocok ri. Lho wis gak cocok ya. Wis cocok-cocok terus iki kan. Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta? Oh iya klambi putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Kan kaos kaki dikapur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono mesti mempelajari apa ae lak tercapai. Waduh rambutnya dipiyak ya. Rambutnya kan dipiyak. Iya tapi peplek. Iki cewek biyen. Rambutnya dipiyak. Lho kok jelantah ya ri. Rambut. Kok jelantah iki. Jelantah, wong stenpet kok jelantah. Temenan ta kon iki? Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon ngerti sih ilmu hewan iki? Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Kira sih jumlahe kewan-kewan iki sih. Oh, akeh kan? Tuh, temenan ta kon iki lho? Iya, Ruh. Sik, wedhus iki pira sih wedhus iki? 35. Kira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok mari nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku tak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku dah, petang macem. Ciri khasé dhewe-dhewe. Oh, ciri khasé dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ana sing kewan iberan, berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Kewan sing gremetan. Lho, ono keran. Nek kewan sing iberan iki? Iberan niku kaya dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Oh, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situ loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi, berangkang, kebo berangkang. Iya. Anakmu cek tasmu lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa? Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelabang gremet. Iya, keluwing. Gremet. Cacing iku gremet. Ya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok ya gremet. Ala apa tanganku gremet iki? Ah, lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawu galing. Apa terus? Wah, lah nek wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mono nek wedok go korekan. Mosok kena semono wong jange nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan apa? Wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omonge aku ngerti. Duh, semut iku padha menungso iso ngomong semut. Kok ri omonganmu kok semut iso ngomong ya apa omong tak kandhani. Ya apa iki? Ya ora gak krungu ah. Sajane iso ngomong. Ya apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bentukan sirahe duk. Iku takon. Iya. Takone mesti ngene. Ya apa? Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku ri kon niku. Takon sing genah takaran. Sing saiki aku takon ya. Iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat? Utawa dibutuhno ambek Bapak dokter. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat iku. Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya, sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi lanane tawon iku ana entupe kan. Ngono. Dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe ana madune. Temen ta kan? Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah kene apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Kalau entup ta? Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki. Iya. Dadi sopit ya. Sopit. Lah kene apa? Piting iku ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono, ana supite gegere amba. Kan gegere iku ana lemine. Oh, dadi gendong lemi. Dadi piting iku gegere amba ana lemine. Iya. Saiki aku takon ke dadi asimu. Enggak. Lah pamanmu gegere amba kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Paman lha iya tak jawab. Anane pamanku gegere amba gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Dadi sedot bebekmu.
Kon malah kewan malah nang paman-paman. Kon malah mendalang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan bekecot sugih? Iya, lahir procot digawani omah mbek makne. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah, saiki tak jawab sik ya. Iya. Aja ate takon niku. Gak apa? Kon mesti tumut kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh. Bekecot iki ana. Lah ya apa? Nah, iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecot iku budal transmigrasi. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing ya iku mang bekecot. omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? Nah, anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Lah aku kontrak omahe bekecot. Kok kon niku? Nek mlaku. Danane digawa omahe iku lak wis jambek iku konang iku lho, Kra. Alah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, dadi ketok konang gawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok gawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantungnya kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu. Lah apa sebabnya kodhoke kok tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Opo oleh penakamu? Ponakan. Kupingmu silir kon niku. Lho, Cari. Lho, Sus. Iya, kok sampean lho kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kono. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok. Lho, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pingirane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemiji bedes. Soale kan niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kan niku lak terhitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukur sing Lah dibela. ngono ne sik kedhen kuwi kok pancet coklat ta. Karepku Sapari tak kon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tau dikedhik traktor. Cak, sampean saiki nduk endi nyambut gawe apa? Gak ireng nyelang kulit. Oh, aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik, sing nggih patik. Patik mate koyo Maryam mulane. Cak Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagian nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Oh, Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan iku golek. Duwe. Pen iku. Masale Cak ojo lara di sampean yo. Gak tau lara Kudu sampean wingi lho. Iya. Gawe kodong kloso. Niku Kaya ta. kono ta sampean. Niku kumat gendenge. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, udan iki lho, udan Gak kloso iku ngono payung moto iku. Oh, payung muto. Katoke kaya kloso. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge kan kedian Cak Sukran. Iya, kan. Piye ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngelokno kancane tas ae. Nak walang tok. Walang tok kadal doyan. Ngene lho, keren ya, ambek iki ambek ponak aku ya. Iya. Nggono embong aku tak mulih dhisik. Alah, kok nggone Kon niku dadak ngelokno kancamu kon tek ngamuk kurang golek. Nanti kok ngene aku sedih ngene lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku jenenge. Diuruk isa ta? Iya parikane ijo-ijo, molok-molok. Underwak ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere ngono gak apa-apa walking lho. Oh kene kata ijo-ijo, mulu-mulu underrock ngene. Tutuk Cak. Ya Pak. Cak aku belajar ana ngedung ya Ngedung jajuli. Nek gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh ya. Kan biasa lak iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya. Masa kon kalah mek pitikku kan. Petik wis ngitung. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngitung. Mari kon jagung tekon demek. Cari kene ulangan lagi. Jajuli ya. Ngitung ya.
Iya. Jadi teman. Joker ning lanang mburi ae. Senengan. Ya. Diangkat. Kon mene ayo amen ambek aku. Kalau dabukan kan. Iki bekake sapa sih, Rek? Iki lho apa sih iki awake kuruh kaos iki gedene. Koyo gawe sayak. Kon gawe sayak lho. Safari ambek Sokran wis jelas. Bendino kon nek muruki bojoku. Kok tak kok tak kon nang pasar sih? Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek iki. Bojomu wis ngomong, War. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Kepengin kesenian Jawa. Kebiyen iku antuku iki, antuku. Antuk sapa sih? Antung. Antuk iki sing muruki lho sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Atuk. gak iso. Gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mangkok seret tenang mergo sego jagung gak dodos. Sis. Hatiku gak enak aku. Bojomu ta. Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya apa iki kelambi kene gak selangan ae gak ngono. Temenan ta iki bojomu? Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa? Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis kon jaya apa nyengkreh. Mulia ae. Ya wis mulia. Saya nyengkreh ambek aku kon sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Gadekno celana niku ta. Gadek kon iku nyekel lho kowe ngono. Ndek kupang gak ono tampar elek-elek. Gaya apa? Ilat ku tak tahu nalar lho. Iya, bunuh diri nang. Mulai. Mulai aku, Sis. Ya, kamu kan iki. Ayo mulai ambek aku. Cek gak tuman. Mulia bojomu gunung-gunungane wis andel mulai. Ya, lah Kali surupe iku. gak usah muring-muring ngatasi. Karek sak gongan tok ae kok. Omonganmu gak murang-muring wong darani bojo pengesane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon iki. Alah. Tapi gak re, sak sapari mangate gremet barang lho. Iku apa? Wis, nek Yesus kon. Ayo, mulya. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat. Nek kon lelesi, jagat mutukut dik kon. Sapa kon kepingin tak balekno nang gaman kelanggengan akon. Kon sampai di situ. Kon iku dadi apa kon balekno Wis, kan. ayo nyengkir. Ayo, nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyengkir dhewe bojoku. Awake bongkring. Apa bongkring dhewe? Kaya klothok tawa. Bojo nyengkir. Arek-arek nyengkir. Dadak dirubung laler.
nek ngrasakno bojo iki suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule, roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Wah katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngono lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso laraan aku. Ngawur ae kono. Kok iso iku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut rauto iki lho goleki apa? Lu asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Wae nang Lumajang. Mbak bingung aku ini. Lah apa kadek mulai? Lah gak mulai apa duwe rompok ini. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bar kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kalau bakule. Satu tikus piti lah kuwi mang bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Dek kon gelem torok. Dek gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahal koyo ganteng-ganteng ngoh. Lho nek prosoku gak ganteng. Iling-iling irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Mas irungku gedhe ngene kok nyesra yo. Oh, apaan kok? Kadung wis dadi ya apano? Nah iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas irung gedhe winginane jawal-jawil tasakan apa takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Eblas. Apane? Kayak arek enom ae kate ngomong ngono. Gerang wis dadi ngono-ngono manis gerudak-geruduk nang wis. Bolongan kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karuan kon. Temenan gak karuan model gak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing jarane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bojokan. Siji barek garwa, garwa sikarane nyawa. Siji barek garmun, sikarane timun. Oh, ngawur ae. Nyawa dhewe iki bojo. Iya. Sampe ngomong bojo-bojoan. Iya. Ya wis ana ngono bojo-bojoan ae. Ngancam. Kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho. Gak ngono kok kober-koberan sih bilang dek. Kan iku rumangsamu ya apa bare aku ndelok apa kon bare aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Saiki Ngerti ya lho kon. bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa oh? Derajate wong wedok ngono swarga nurut tenaga katut. Kok iso iki lho? Lah contone kayak iki ya, iki tembung sak upama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung sak upama ya. Nek aku dadi lurah, cilokane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon cilokane Bu Carik. Lah nek aku nyambut gawe water ledeng cilokane kon budeng. Opo kok iki? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek cekin bare aku lho, tonggo pati kerincik iki tonggo. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tonggo cidak, wis ana paribasane. Gesek ana mripate. Cagak ana kupinge. Wah. Kok tonggo sebelah iki kok ngono. Wah, ayane kok niku. Ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kan. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa iki kon aku. Oh, kodokno. Sampai disemoni wong koyo ngono iku, ndodono ya iku. Lutut-lutut apane? Sampe niku kon ngoco, irung sampean iku lho sakmono. Arek ngancam irung ae. Ngono kan bisa gelem ayoan, kodokno. Wis saiki ngene wis, tata kerbae kon. Tata kerbae wis aku rumangsa isin kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono wis. Dhewe ngono wis. Apa pancet bulet niku? Urat maneh jenenge. Lah ya
mumet. Ada karo Ya anclak salah situ aku wis pegel bendina awakku sampe koyo ngene. ya aku wong lanang sik ya. Kon wong wedok. Wong tak tunggono iki sawangan aku rai gedhek, gak isin. Wis ngono omah iki. Omah ngono wis. Aku tak ningkri ae wis. Ningkri ya? Iya wis. Ati apa iki? Ya, lah kok bekecot ngono omah. Odakno ngono omah iki. Peken. Iki lho, bawan iki. Apa? Sepatu kari sese. Oh, ya puramu. Gara sial kekiran ae. Aku tak ningkri to kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangking apa iku? Oh, kok kertas tok iku kowe. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi yo apa bendina manasno ati. Enak urip ijen. Apa, Dik? Penae niat becak ta niat turu lho. Mosok sedina turu tok iki gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak sing ngenyang belas sing meng. Sampok deret-deret ngetan kono apa? Apa ngabote ra becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Siapa gak ngono wong becake tambah nemen tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah ku. Mbah. Pak aku nglakono becak iki sesuk tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak ada duwe. Eling sih penang ngitung. Eling. Siapa sih? Zaman biyen iki kok. Garingan ya? Iya garingane dimut tabuhane. Ya apa ya pamane? Parikane ya apa monggo? Parikane ya. Ya taro tirundero jembel. Ya apa? Entak bang gak cocok. Ya apa? Enggak kernet aku. Iya, saya apa? Ini. Ya apa kaitane more? Iyalah tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana wong mara. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dong dong mendeng nalung nang. Kula ana sego pecel liwat utango ya, mek luwe ta wetenge. Enggak ono maneh, wong ape ngidung tak umek kae wong. Siapa apa sih? Titik aja apa sih? Wong api-api kayune petek wong diopong kano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono wae. Kowe niku lho, jare wong becak aku. Saiki becak kok ndelok maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Si enak suarane. Mesti swara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masa apa? Elek kalale. Wong suaramu wis wong suarane dicemetno karo panjenengan iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho. Masa penumpang kok ngono. Iki lho. Iki lho. Lah iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku yang mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Gak lho. Takono. Melampat ta, Cak? Nggih melampat ning. Ya wis mlaku wae. Ya meneng apa lho aku menawani penumpang. Teng pundi to ning? Lho. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol waduh. Mbok sama nampil ikan bandeng napa?
Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lha ya napa sih daerah ler niku lek ikan tongkol? Oh, perak niku ah. Daerah iku kuat ta sampean? Gak pros ya. Nek rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ngene. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapi tok lho. Pira-pira lek gak gelem aku sing anu ngono lho. Oh, aku ngatak kae ngono. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing Rika? Oh, mereka larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta. Nggih. Sampean klop palu dhisik. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba Pak jahat Mas. Penumpang apa cek jahat iki? Tawan ono sing bener iki biasa. Ayu ini wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho kartolane lho sing marahi. Sak temene pinten ya anu? Biasa. Biasa. Pinten? Pinten biasa? Lah kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya sing blero kabeh kok. Pun 1000 mawon ning mriki mriki ning. Alah pun biasae, kula niku biasa Pak becak mriki. Pinten-pinten? 50. Lho. Numpak becak 50 kok mau aku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, menyang sakit dadak terus mlaku glendhek lho. Apa? Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arek golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek gue iki. Ya. Iya lanang. Keburu lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose. Anu lho. Kaose. Kliru kabeh aku. Wong safari gak nonton nduk kene ra riyae. Safari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur Cek becake. Nggih. Sampeyan pretel ya? Kok ngomong kan lu. Sampeyan takon ya, sinten pun ya? Kira ini mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku tan Pak becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepada cacane. Ri, kono mela Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Safari panjenengan itu Iki lalu. ado cedhok kok ngelirik ae iki. Iki gak ngelirik teko pabrik iki goblok. Isalah kaitane ngilinge miring ada. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Sampai tak arek ngelirik gak kero kok. Keputran tunjungan pinten? Anu di charter apa? Wis tak charteran jam-jaman. Biasa Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya no. Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane, Dik. Nggih. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh mun sampeyan tukang becak pancalan niku kok ngoten nggih nurut mawon. Pun 3000 ya. Pira? 3000. Wah, wis. Saya karo geret-geret ngono. Mun karo geret. Lho ana aku sing digeret. Napa? Laran pasar iki. Mboten mbek geret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune aja banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3000. 3000 wis, dadi wis. Wis kekele wong ngene gak iso mbayar paling Lho mungkin ngenyek. terus melayu paling. Ngenyek. Ya apa? Aja, moten ya. Moten Aku aku mau. Tak ndak sewu gak gelem. Gak gelem ah. Lho jane aku cuma niate bejuk. Kan numpak. Panjane apus-apus tok wong ketara nyangkrone iku lho nyantretes. Nyantretes. Aja, Nyantretes manane aku gak gelem ngemot yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak motor. Mbok ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku menawar iku. Aku saking kacamata ireng ya. Pak koyo londe sewane. Londe tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nandi arep ditut lho. Oh, anu ngetut arek wedok ku mang. Iya untuk arek wedok. Ayo ditut ya mlaku ngetan dek mlaku ngetan. Ah ditutno. Aku mang centel yo. Yo. Ayo ditutno ayo. Oh iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih kan Pak becak, tolongane. Masih kula mlaku kadang ilang apa sampean? Lah lan apa sampean nyemoni? Sing temoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep becak strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen 1000 tembun iki, Dik. Kula. Nggih. Sing teng jalan Kantongkol. Nen? Kantongkol. Sing digoleki kok gang iku tok ae. Apa sih? Mboten ngoten iki kan dorong tah napa. Lha nyene jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Dik. Lan apa sih sampean
sampean sawangane kok guyang-guyu. Mosok, Dik? Mboten tau kepethuk sepisan mosok kajeng merengut mawon. Oh nggih, nggih saene. Nggih. Kepangaken. Nggih, sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, nggih. Aman sinten nggih? Kula ta? Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, sawar. Nggih, ten pundi, Dik? Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan niki nate mantuk kan nate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Kunjungan mawon. Oh ngoten ta? Nggih. Jane kula wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semerep tekun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya lho. Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampean. Sampeyan semerep tekun nem. Oh niku. Lho Napa asih? sembarang wonten Dik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tak mriku. Lah napa? Delok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah, jangan beke ta. lho iya tak. Pincip-pincip apa-apa. Wis ta, sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 22.000. Pinten ta sampean? Lho sepatu ana sing regan 75, Dik. Sampeyan kuat numbasaken. Lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tak papat saiki. Sing didodolno kok rombengan. Tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo melaku kira tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Bos pinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayaris. Saestu nggih. Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo. Heeh. Lho. Sasa. Wis. Iya ta. Lah apa becak peno kok jegono got. Oleh nginceng wong sir-siran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iki Mas. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah, arek wedok mong keblobok lah padha gelem deret-deret. Iku gendeng kok iki. Penyen arek wedok mang Bu, panjene ya ketepaan. Ini rada lutung ya. Iya lumayan iki. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak untuk nama apane? Ya 6 iku. 6 apa? 6 iku naam iki lho. Apa itu kok apa ini? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Panjene iku tukang koyak kok. Minta ambil aku. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kadian suwe. Lho, tau kena ta? Tahu e. Kena piro? Kena. Engko iku sampe lali aku. Lho, Kena rene. lah peno Ita, arek iku golek pedhuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya. Arek wedok mang, mbek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Ngono ya. Iya yuk, ayo cikat ae, karuan. Bebas, duwe bojo kan ditata, lan ngejak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Oh bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih masak mangan keturutan. Pis goreng ya goreng-goreng dhewe. Pinyuak empal ya ngempal-ngempal dhewe. Pinyuak endok ya mulane. Wah, kesempatan, waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sopo ngerti, dono rezekine awak, enak. Lho, arek wedok. Siapa? Ati sumpek-sumpek. Arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iki, Dik. Bisnis ngono, Dik. Apa Dik? Benar, Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajenge ten Jakarta. Wah, roke kelowuk. Apa Jakarta? Kacau keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon mlukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean iku ngomong temen. Mosok sampean iku mbujuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iki mang ijen. Upama kon duwe bojo mesti ambek bojomu. Wong duwe anak mbek anakmu.
sing pen ngono ya, 7 6 dhisik. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wis geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu nige apa? Nun, Perlu nige apa? damel tontonan. Lho. Kan orang ajaib pek aku iki. Gak selamat kok arek gak jadi. Lah saiki aku takon deh ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dik? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kok kenal karo aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho, yang ngomong. Oh, arek kok. Kok iku ya apa sih kok iku? Kok jenenge Baskom, jenengmu ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kok iku masalah. Napa? Aja mesti sila takoni aku gopo iki. Sinten? Bajak. Lho jenengku R Kasman. R niku napa rombengan? Lho rombengan. Aku didik Raden R ngono. Napa? Maksude ya rakyat Kasman. Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan anu. Dede. Lah napa? Ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Uwan ta lho. Masalah arek iki apa sih? Gak ngono, lah omahmu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Gawon kok kengking ya. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, kesana cagan nek bingung. Ora kula cagan nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha aku. Mun nek ngoten lho. Wis ta padha berarti. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan kawinane. Netes arek iki. Masalah rek. Lho saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene adakno. Kon adem sih. Nggih. Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku duda, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek, Dik. Lho. Wah. Rokok entek, Dik. Kok nggo duwe ya? Lho. Emang lah kok minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Aku kan gak nggo sopake rambut kan. Sopake rambut gak nggo. Sopak mboten enten. Emporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Sabu susur, iki ana duwe 500. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Engko susuke kek aku maneh, sok entek, ya. Tukono rokok perapatan kono. Enak omong mek rokokan lho, ya. Iya, tukono rokok. Masakan riyen ya. Iya, iya. Farek, iki kok tombo iki. Mana sih lho sapa kan? Lho. Waduh, Mas. Masalah. Awak pencambalanmu. Wis biasa, Dik. Pirang tahun meno gak kudu. Ono nek 6 tahun. Iya, nang ndi? Teko Hong Kong. Ya, Pak. Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak anyar sih. Oh iya ya. Ya apa? Dari apa? Iya wis biasa. Eling jawane cek bucang-bucangan. Iya. Ya apa sih tetep dagel ae kan. Nek aku cek dagel. Mesti penon nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Gari nek kono gak ono ngetim kono. Iya. Piro? Wis rabi ya, anak piro? Oh, sing-sing wis gak dadi sik kon. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Real iki ya. Diluk kenek, tali digawe kaku kenek. Tapi nek pikir aku tersentuh, masuk wedok ayu untuk putri Cina tak oret ning kriwis katan. Iya. Oh iya. Iya gak prek-prek ngono ya. Temen wis. Aku mati bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Bojoku ya ngono. Bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh, bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktiane mbek wong lanang iku wis temenan. Aku bojo 100%. Pokoke bojo mare bangsa kare ditoto. Ayo apa? Pokoke bojomu iku arek bangsa kare ditoto. Sing panen pencet ae dirawis ngamati. Temenan. Ngerti. Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya kuwi. Iya. Bojoku luwe ayu sik enom. Mas. Lho, Dek, kene. Iya rokoke. Iya, iya, iya. Iya lho. Masalah. Aku rokok iki, Mam. Sak korek iki lho. Iya, iya, iya. Lho, iki menal awal ya. Oh, delon bojoku sik coba dhisik. Iya. Lho, iya. Lho, kenal sik. Waduh, gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringat-pringit.
Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak kena tangane wong liya iki. Bojoku tak dedek ternyane. Dicecek le masalah. Ya oprek besemen Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Apa? Lek bojomu. Iya. Gak ero rek. Mulane teko iki karo becocong ae ngono. Lho. Wis sepulane war. Lah nek pernah kepengin kenal. Bojomu ndi? Ya apa? Oh iki ya. Iya, Dek. Oh iya. Iki lho. Jarene mangku kain. Kenal aku war. Cocok. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok tak kelire. Pantes sampean nang ngene. Koncoku sing mari teko Hongkong kenal aja. Kenal aku. Iki lek. Lho. Metondo ndi wedhus potol iki, Mas? Masalah Apa? kepethuk cicang. Kepethuk are bangsa, cang kepethuk cicang. Aduh, warep lapo keluar. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak ngecek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambute war. Iya. Rambut keriting lah. Heeh. Lho nambune apa wake. Tahu aku peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae ngono. Iki sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Apa? Bojone biyen. Bojoku iki war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah. Ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Mesti ini anak rebi. Enak. Saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno mbak aku ya dulu. Iya. Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih. Iya. Bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, gak saya pegatan. Lah wong lapo wong kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjot. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulai ya. Ayo. Ayo.